Pak Tani umay na pinggir kali. Do apane nggo karpet karo joget-joget kok ngono ke? Hamen semangat to leh gotong karpet ke. Nggo karpet ngon sapa to kok leh gotongan ke? Ya nggon sultane to, sapa meneh nek ra nggon Siti. Ha priye ceritane kok iso nggo karpet ngon Siti ke? Ceritane ke Siti ke nglondri karpet, njuk kon jikae nyong karo Siska. Kono kok gelem kon jikae karpet nang laundry. Ya gelem wong ana bayarane kok. Apa ana bayarane? Hanyong tak melu gotong ae to apa? Rama melu gotong sing dikon Siti ke nyong karo Siska. Engko timbang sontengi Siti. Ya luweh nyong niate apik wong peyang karo Siska ketoke kabotang kok. Kabotang apa rane? Minggir Rama melu gotong kok sontengi Siti. Orane Sitike nyontengi, Sitike malah matur nuwun wong direwangi. Uwis ra semandong padu. Josus mangkat wae nek Mbak Yatone kono aku wis cok ngeyel. Anjo Mbak Yaton pancen cerigis. Tumpas ae, yumus kurai. Oh, pel mau gak teko wae. Terus kondi wae to, karpete ke golek tak dinggo. Kiye gara-gara Mbak Yaton ye kudu arak melu gotong. Harap apa tadi tak wangi gotong mesake wong loro e kabotang. Jan, ono-ono wae samangke Mbak Yatun semang melu gotong barang. Wong nyong akon Siska karo Susi tok ang sing gotong. Peyang kira bersyukur ti wis tak rewangi gotong harang kok malah ra nrimo. Iya nyong ke bersyukur. Handi karpete gorene. Jo ke karpete wah ke Siti. Nyate karpete. Yo matur nuwun ya kabeh wae. Matur nuwun. Ndi bayarane mau menang naik duit tok. Iya ramang emosi sik tak jikai duite. Nyake sus ke nggon Siska. Endi ti nyong kok ora duwe duite to? Hanyong ra akon peyang kok Mbak Yatun, ya peyang ra oleh jatah. Ning nyong lak ngewangi berarti oleh jatah. Nyata apa Mbak Yatun wong peyang wis ngewangi. Lah ngono apiang. Jo nek bali turun ya ti. Ternuwun wong kok akal ra dikon kok melu. Sontok we.